karo Bagong mesake bocahe duwe kekarepan kok malah gudane kaya ngene gedene aya ning upama Bagong mau ora wani karo wong pikulun Bathara Guru ya kedadene ra kaya ngene. Lah iya wis pokoke sak kuwate awake dhewe rek nek kira-kira ora kuat ya mundur. Nek kira-kira kuat nandingi kridaning para dewa ya dhewe kudu mbantu karo Bagong. Iki ketoke do ikhlas ora iki? Kok malah do grenengan? Nek niat ikhlas ngabuyi aku ikhlas. Rasa dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine. Wong bantu ki lahir batin ora sampe nae dhewe ngono ki. Ya wis tak mangkat Lir, rasa dadak gemremeng. Tak menyang medhoke para dewa. Nggonku labi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong notoi pati lho kok. Nek mungsuh dewa ki nek kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kok kaya utang e, Tru. Wis menyang ngono lho. Iya rek yo. Ya. Niku yo aja meneng wae Gong dibantu yo. Wong telu maju bareng ora usah dadak kokean gunem tanpa guna. Yo. Yat kordos roma bangga wakut gati nyoma wukyat iro wang wang hong kaisa urat ya tro ki ngarep ki cilik mungsuhe aku wis kena imbang. Aku mungsuh ke tengah kuwi genah imbang. Terus aku sing tengah. Ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Mongkon cangkeme nyrengingih kaya ngene ka. Kae sapa ngerti ra, Gong? Ora ngerti. Bedhala ya Madipati. Ya Madipati. Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Wes ento mungsuh pisane kok. Tukang jabut untu nyawa untu dengkulmu nyawa nek niat diniati Gong siap wis ora wedi lho sapa-sapa aku kula ngatur bekti kula kunjuk pukulun nara garing tak tampa pangestuku tampan ana pukulun Bathara Penyarian. Wo Pak Jarik udu Bathara Penyarian ya kancane Pak Jarik. Ha iya wis bekti kula pukulun. Iya Petro tak tampa. Pukulun bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngantaran bekti kula kunjuk. Iya garing tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngantaran bekti kula kunjuk. Iya Petro tak tampa. Indra sapa Indra? Indra Dewa. Engko dono kasino Indra. Udu. Ora film ora. Pukulun Bathara Indra ngantaran bekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa. Pukulun nyomot dimati bakti kula ya garing tak tombo. Waduh serem ya suaranya. Ya garing tak tombo untal cengelmu medeni ya terus tenang wae santai. Kalau nyomot dimati bakti kula konjo ya bak Petro tak tombo. Kalau nyomot dimati bakti kula konjo ya Bagong tak tombo. Waduh
nganggo ngono barang ndelok kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane yo seger awakmu iki kimplah-kimplah. Nek dicokot iki daginge iso makrewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dijegjeki. Nala garing wonten dawuh Bukulun. Kakon yang maman kene didawi wang pikulun Jatimurti wang pikulun Bathara Guru wigatosipun aku kinen ngerangket karo kowe lho sebabipun menapa mergo kowe wani karo wang pikulun Bathara Guru kowe orang ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramaning wang pikulun Bathara Guru wane perkara niku beda perkara Semar niku bapak kula ning nganti bapak kula gawe diasorake derajate kok nyembah dramaning Petulun Bathara Guru ora bakal kelakon umpama Semar gelem anak-anake sing ora gelem ngoten tur niku kok mulut ajangi jembar kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni rawe-rawe rantas malang-malang tak putung sapa ngganggu bapak nyawane garing tak ikhlasake. Kowe wani karo dewa, asing tau deni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya terus, aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Oh, siap, Gong, siap kae. Opo petruk bareng nyombelani karo bapakne? Lho anake, Mas. Pun sewu pukulan niku anake bapak. Jadi nek gareng belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora. Belani, ndeng belani. Medeni enak omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Aku belani. Kowe sapa jenengmu? Yoma Dipati. Yoma Dipati. Yo. Kowe mbelani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Durung rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Jan Bagong ora. Ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu Singalina Prapta Inggalis. Loh, wani karo aku sing tak wedeni apamu? Kelakon tak bondo, tak kerincong sikilmu nolok garing mang maju, nenek onon dewa kewirangan aja dundang nolok garing mati dening aku pitruk kene margani batimu monggo kelola dosi dulu Oh,
Wah. Wila. Ayo. Ora bakal iso ngantem aku. Ayo maju ana bakare. Wah. Ayo maju Petro. Kali sondungo dewa ya. Tro, wedange putra. Iya, yes, ben. Wedang sing endi? Sing tau kae banget mau lho. Kita kira Melayu yang ngabar ke apa-apa kok widang kita kesamplo tangan gue biye wah aneh aneh biye dewa ditanya orang kena ya dewa ki sekti kok aku ya gumun bedoro penyari antak arta antem kok kaya jarak iki rong jangka kok orang kena nek sakilan ki berarti lembu sekilan nek rong jangka ki lembu rong jangka ora ana aja-aja kok lembu rong jangkah. Piye, Gong? Piye? Wis tak andani ngayal to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya meng ngantem angin. Aku ya heeh. Ya mau dipati arep tak jotos raine iki. Tangan kowe ya ora tekan e. Oh, menggok dhewe tangane. Lho. Rating ora. Rating nabrak cengkelmu kowe. Ya ora nesu takoni ngono, aku mbanyol tok nesoni kowe mbanyol sak karepe dhewe. Role aku kowe. Oh iya, iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya, iya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae kowe. Iya. Piye, Gong? Takon takon Semar aku. Iya. Mir meneh. Wis ora apak ning Mirman. Iki susu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya pada Bapak. Kok dadi? Heeh, dewa iki ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwure menungsa. Dewa iki sembahaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene slak modar ra iso mbales. Ning sing jeneng apa-apa iki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho kuwi saloka. Nggih. Sak ampu-ampuhe wong ki mesti eneng kringkiane. Para dewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa iki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dodo medun. Ora entuk dodo munggah, ra entuk ning dodo medun. Heeh. Mesti keneng, mesti keneng. Dodo medun. Iya mesti keneng. Modiar dening aku kowe. Dodo medun, Pak. Heeh. Hah.
takon ya. Kene medun. Wis rasah kuwatir. Rang. Truk. Dodo medun. Jujuk busine wae, truk. Amok suruh merata, saya merata imbang yang podo-podo. Kowe arep ngapa kowe? Kowe arep ngapa kowe? Mang tutoke le ngantem. Mang tutoke. Sak durung aku semaput, bales kowe ora kekecek aja duntang nolo garing. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng. Apa? Gon busi. Oh siap. Kono wis sentri lorone dah jamak-jamak. Beres ngono rek mati dan aku ayo wasan mati ya aduh mutar we ayo sambat to ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning mati, kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe tekaning mati. Truk, kabulator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Ono ya anggrane banyune ya kono kowe. Kabulatore kono kowe keprok sak banter-banter mati dening aku. Waduh, waduh. Waduh. Wah, ayo kong ya. Oh, oi. Ayo walesen aku. Eh, walesen aku. Walesen. Iso males karo aku. Iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep. Weh. Kuaro. Modar. Pecah kula mun mati aku edan nolo gareng edan wah diantem sak banter-bantere waduh romo kula pecah kula waduh mboten saged mlampah waduh bakong edan nganti muni makluk ngono. Aduh. Wah, lha ngamuk punggung Surotanto Nirbaya Nirwikala. Pono kawan, gawe wiranging para dewa. Cestri Sula ora padha tekaning pati aja dundang Bathara Guru leganing ati. Wajah. Wes. Wes, loko, Pak. Waduh, Pak. Kiloko. Piye kok do mlayu-mlayu? Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Pak. Penyarian tak kuampleng kluthuk. Bebek ora karo-karuan. Jungkel-jungkel doro ndulak antem ya kontal. Pak, Bathara Guru nggawa drei. Drei dengkulmu melocot ora.
saya marahi Melayu ya buat bro guru gak gaman kaya namanya apa ya bro? Kaya jenenge kaya tombak ini pucuknya terlupa kuih bebayani orang-orang sing wani nampani kuih pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestri Sulo Cestri Sulo itu gong Cestri Sulo gong akhirnya main Cestri Amin Cestri Sulo mula kok di toki kok suarane cengkok ini dapet-dapet Cestri Sulo kaya orang-orang sing wani medok kene bapakmu wani ngene bapak mati ngene bapak sido pendem ya pak ya hus tapi emang wong mati kok karo bapaknya kaya ngono to kok kon piye nek mati nah aku mati kowe ra sida bangun desa waduh wis ora ketemu Pak Bina cilaka iki terus ah iya kudu sida bangun desa iki Pak Bina ora ono anu den bagus sing ngarso iya ah iya jawab kowe do tengok kene Bagong Petro gareng tengok kene Bathara Guru aku tak neng kene kok ora tekan kene dhewe wong Koten Prayitna Semuriris Semuriris eka balik titi yoni gondo yoni ong Trisunya Purnama Sasi ong Kang Ismaya sak menika sampun pantok pepuntan ing dekat menawi Kakang Semar mboten purun nyembah kalian kula paripaksa kula ngginaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang mbok sabar to Manik Maya di petok nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manik Maya ngerti mateni Semar apa jeneng ora banger bacin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakange Bathara Guru kok malah kakange dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngrekso marang kalindraning jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngrekso marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babalik nepsu, mubal babalik kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah iya, iya aku tak nyembah, ora apa-apa. Wong sedere kowe kuwi ratu, ratune dewa. Aku ming derajate wong cilik ming ponokawan. Wajib ya pancen kudu nyembah. Ning ora ora nang kene to, kowe jaga asmamu aku tak ngrekso jenenge Semar. Menika saestu Kakang. Aku kok tau goro iki goro kapan? Lajeng kemaring pun Kakang Semar neng kayangan. Wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku gareng karo Petruk neng kayangan men dowro kabeh dewa-dewa anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu, tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati ning kayangan rapopo, sendika. Sendika, Pak. Pak aku piye, Pak? Kowe mbok nang omah wae. Engko ndak ora kelakon lha mu bangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Petruk melu kowe. Aku melu kowe.
garang melu kowe. Wonten lulunga. Heeh. Rampunge kewajibanmu bangun desa mengko ra. Heh, kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Kena ora bali. Wis ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Ngopo gong jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak terus. Ayo wis ben no. Kareng barang kok ya mati. Ayo nderek bapak kok ya. Alah, Ren. Ora kesahur utangmu. Wis ben gong wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati terus. Asik. Lho. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cahe Dian. Aku panjane Dian. Mau gedeng ora. Kowe tenang, saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Garing karo Petruk Bagong meneng men ngrampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedhalanipun bani kula petuk. Kulo inggihaken wonten ing kayangan, kulo sampurnakaken sareng kalian panjenengan, kulo susulaken kalian kadang-kadangipun Ala Garing lan Petro. Sangarmu, nek Bagong gelem, Bagong kok nek wis rampung bangun desa karo dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan, dipateni, dicampurke karo Garing karo Petro. Wis rapopo ra masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Heeh. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, kula ngestakaken dawane ngestu lho dipethu lho. Iya, ulun methuk. Nek saged mbeta tosa. Lho. Guru kok nggo tosa ora. Ora mungkin ora dewa e. Monggo Kakang Semar kula dherekan minggah dhateng kayangan. Ayo, ayo, ayo. Ikhlas nggih Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Ure polare tuku rane utang ora ikhlas. Dotateku matur nuwun ya Prak. Kowe mbelani karo aku. Matur nuwun jareng. Kowe mbelani karo aku. Kowe ya tru. Aja kuwatir. Bandamu tak jarah rayah. Maksudku tak selamat Ketro. Walah kok sepine piye iki? Njuk kancaku sapa wis? Bapak ra ono, Petruk ra ono, Garing ra ono. Menak nganti tekan jam 2. Padahal ngendika mati gara-gara. Masa aku dhewe. Wis ora bakal rame. Ora bakal gayeng aku terus arep wadul karo sapa iki. Wadul karo pepundhen Pandhawa malah diluputke. Wadul karo Sinuwun Darawati mesti disalahke. Sik. Oh iya. Aku sing di sedulur e. Bapak ki jarene tunggale telu. Semar, Ismaya, Tejomaya, Manikmaya. Tejomaya iki jarene Watogok. Ha iki aku nek ora njaluk pambyature Watogok. Wis ora bakal rampung perkaraku, wis tak sowan ning jurang porong. Wah, aku sing sowan. Bapak digawa ning kayangan dipateni karo adimu, wah.
Neng kuwa togok mbogong ra melu-melu langsung tak benggang cangkeme. Tak suwe tenan. Adine kok ora arep melu-melu. Wah, aku sing sowan, wah aku sing teko. Aku ki jane ya wis wong tuwa. Nek arep tak kandhake kok rasane isin. Wong aku ki arep kaya ngene wis tuwa. Tur dasare aku wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan. Ha iya, lah kok susah ki ngopo? Mbok wis sak titahe kok digawe ngene ya manut, digawe ngono ya manut. Wong sing jeneng awake dhewe iki ana sing umur ba masesa ya kuwi Gusti Kang Maha Suci. Mula ora usah dadak ndek pikiran werna-werna, ora usah dadak ndek penjaluk sing aneh-aneh. Sak murwate mengko ndak dikira cecak nguntal cagak. Cebol gayu wulan wuto ngitung lintang tangih kelakoni cepak wurunge kok. Ora perkara kok aku ndek penjaluk iki ora. Lah gimana? Aku ki wah piye ya lumeng arep ngrembug iki janjane sepele. Ngene entuk tak gagas-gagas kok saya grantes neng pikir. Lah apa mulane omonga? Aku ki telung dina kepungkur jemuah kliwon wingi. Heeh. Telung dina kepungkur. Heeh. Kuwi dinane sapa wong aku saiki lagi Selasa kok. Ceritane ngono kuwi. Heeh. Kuwi aku ngimpi. Ngimpi apa? Dulurku lanang kok kayane pirasatku ora apik ya, Lung. Kose. Ngimpike aku. Ora. Lho, dulurmu ki sapa? Wong nyatane kowe tak kancane urip sepenuhnya ya mung karo aku, ora karo sapa-sapa. Ngalor ngidul ya karo aku, gulang gulung ya karo aku. Kok kowe muni nek dulurmu lanang kuwi tak imtok imbek kelek iki, aku wae piye kok? Udu. Ora ya ngerti to aku kuwi ndek sedulur adi ning tanah Jawa. Oh, Semar. Heeh. Ismaya. Oh. Ngapa Semar? Tak imbeke kok ora apik. Semar ki lelayaran numpak baita ning kok ora ning segara, ora ning bengawan, ora ning kali. Ning kolah ora. Jeneng kapal kok ning kolah ku nyocok cengelmu iki, Pak. Rasane masih tegar. Biasa wae wong sing jeneng omongan ki ya diselani nganggo gocek ngundak sepaneng. Lah iya. Lah terus Semar lene teh kapal nendi? Semar nite kapal ki kok neng kawah Candra Dimuka. Loh. Neng kawah Candra Dimuka. Oh. Mongko bengok-bengok. Pendake ning wong weruh dijaluki tulung, pendake ning wong weruh dijaluki tulung. Gregah tangi saka turu. Mergo wancine wis esuk. Pitikku jago do kluruk ingon-ingon nangku do ting brengok. Wanjine gagat bangun esuk. Mongko itungan impen yen manjing gagat bangun esuk kuwi impen sing ndoro dasih. Tegese sing puspa tajem, impen sing bakal kasembadan. Ah, mbaya wis kok. Ngapa tak kowe iki nganggagas impen barang iki? Wong kowe iki biasane ora tau gagas simpen. Lah kok saiki kok tak gagas banget-banget nganti kowe ora tau omongan karo aku, mung mergo gagas adimu si Ismaya nggone ngimpi numpak kapal ana ing tengahing apa? Candra Dimuka. Durung rampung lek ku cerita. Terus bareng tekan tengah kawah ora kanthi kanyono-nyono ana ombak wujud geni ingkang nyampluk baita sing ditumpaki Semar. Heeh, terus lha kok kapalin jumplang.
Semar klelep ana ing kawah Candra Dimuka, aku ora iso nulungi piye-piye, bisane ming mes padhakake. Bar kuwi terus geragapan aku golek banyu tak ngguraup. Terus aku meneng bae tak pikir-pikir kok impen kok le medeni timen. Nggo gek-gek dulurku lanang kena ngopo-opo ya lung. Mongko ora iso sarta ora duwe kaludangan ngabari karo aku. Wong nang jagat ya mung aku karo Semar karo Ismaya. Nek kaya kowe iki rak kanca sing maringi Sang Hyang Bathara Wenang. Semar kae kancane jan ya mung siji mung Bagong sing dumati saka ayang-ayangane Semar sing diparing karo Sang Hyang Bathara Tunggal. Nek nganti dulurku eneng ngopo-opo ra ora prayoga kedadeane. Lah piye? Ditiliki mrana apa piye? Ya ora apa-apa nira iki karo dulure lanang kok. Nggo ngayem-yemi pikirmu lho kok nek pancen pikirmu ki grangsang, duwe pikiran sing werna-werna tumrape ngadimu kuwi ayo tak terke ora apa-apa tiliki mrana kok. Berkat lambaing rata tanpa antara. Prateng sukune ngarga ram kang tuming ngandendeng saengga praja ndendeng saengga praja busekan kang pratangga dereng ngantos pariwasa ming bawacana karsaring mlajar-mlajar nenggeki lurah Bagong ingkang prapta wonten ing padusunan Jurang Porok mangono pangdas marani ndiya. Wah Pakde, aku sing sowan waja kaget ya penggalimu watagok. Yen malegak legok trembilung trembilung kang sarawita sang sarawita sabuk bandil ing om iki ora pangling ora Bagong to Pakde lu ngopo ora kaya biasane kowe iki sowan ning kene kok teko-teko kok malah sajak kaya wong bingung. Wedan tambah sugih kowe. Iya. Ya ndereke ratu-ratu sabrang kok ya Gong. Ora le nyolong. Hus. Boyo sing apik nek apa Pakdemu ku kundang tau tate nyolong po. Ya syukur nek tambah sugih. Waduh. Lah tuku kapan e wong kok ndek jam dinding gede banget kae. Mbok wis rasa tok gagas. Tapi ewo, gelem po kowe? Gelem. Baen engko nek bali gawanen. Tenan? Hooh, matur nuwun ya, Pak. Iya, ning kae ming plastik. Jame ora ubah, ya ming jam 5 terus. Oh, biyen nek upama dikeprokke kowe, Pak. Wah, senengane kowe iki nek njaluk digaeki nek diblakani nesu.
anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora. Ora ngopo, enek ngopo wak gawe tratapan padimu. Apa? Ngopo? Aku amatur karo kowe wae. Ya wis maya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, aku ora tegel e bapakku di ngonoane. Ha iya, tur dasar ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru metapke para wadyabala dewa. Wo. Kerja Sang Bagong. Waduh. Dewa undurke kabeh. Kabeh. Ning siji ding. Sopo? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian Ranggawa Cap. Oh iya. Bathara Indra kalah karo apa dene iki Petro. Ah ya Madipati arep njabuti wong desa nggon aku sikat sike. Kalah. Kalah. Mundur, Bathara Guru maju ngamuk. Gawa apa jenenge? Apa gawang kae pusakane Bathara Guru apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Jis Trisula. Udu, udu es. Jis. Kok es ora? Ngono Jis Trisula. Aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Hmm. Bapak wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar, Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku dipateni ning mungganing kayangan aja nang kene nek ditonton piyai akeh. Kowe ora iso ngrekso jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki ra do. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arto pateni paten ana ning kayangan dadi ora ana wong weruh sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe bapakmu ning ngono. Heeh. Terus bapak saiki munggah ning kayangan karo Gareng karo Petro. Aku kon keri ning donya jarene kon ngrampung keleku arep duwe gawe mbangun desa. Weh, ngono ta. Lah terus kowe mrene ngopo? Mrene njaluk tulung karo kowe wa tegok. Aku ditulungi bapak digobali ya, wa. Nendi? Nang omah. Sampean rak tuwa dhewe ta. Jare mbiyen sampean karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Ngaw anu telek temen mlene ngendhog. Oh, ayo. Sampean kulite bapak putihe Bathara Guru kuningane ada teleke dadi bilung persetan basa Indonesia ora ana kuwi tulungi ya wa gong hey. Nah aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tua sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manik Moyo. Nah terus? Aku ra iso nek kon munggah ning kayangan. Wow, aku nggo catut lho. Kok nyatut cangkemmu ya, wo? Sik. Wah, mak teratap aku. Aku iki wong ora tau sembrono e. Mun nek mencret terus nyatut cangkemmu tenan. Iki serius iki. Nek ora gelem ngewangi aku, ora gelem balekke bapak. Asli tenan, catut. Tak benggang go kuncing gres sangemu. Men saya amba. Sik. Aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe cara. Caramu piye? Sing ngewangi kowe dhewe wae. Aku? Heeh. Dur kekuatanku apa? Ning ora wujud Bagong. Lho, wujud apa? Nek wujud Bagong ku ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude kowe wujud sapa wae sakarepmu? Engko tak nehi daya kekuatanku munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. Yakin? Yo. Saiki pengine dadi sapa? Aku sing dadekke kowe dadi sapa? Dosamu kok? Moh.
Bugi latu angkara murka kok dadi ya sing apik-apik. Dadi sapa? Milio. Setyaki. Ma, ndak jotosan terus aku gang. Ah sapa? Wo Abimanyu. Ah sono, bagus malah kecentelan rondo pirang-pirang. Rekoso le ngragati menen. Ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengin dadi apa? Nek Siwa iso ndadekke aku, njaluk dadi Raden Werkudara wae. Wah, mbok langsung aneh-aneh, Gong. Kok iki mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning boyo triyane. Ora, catet cangkemmu. Yo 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 yo. Yo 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 tak dadekke. Tak dadekke. Wah, kok ancamane mung cangkem terus to iki. Apike cangkemmu wae. Sok kemlebet kaya gendera e. Oh ya wis ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. Tak tanggunge. Wis gak wis, aku piye carane po? Ngadeg. Ngene. Heeh. Sedakep. Ngene. Heeh. Merem. Hmm. Meles. Acatot ya ora. Rasa nggo melet. Wis ngampet ambegan tak cipta. Ya tenan lho. Iya. Ngapusi atone tenan. Ora. Dibuat jadi anjing saja kok. Kuwi borokan muni piye iki mau? Tak klitiki ndasmu kowe. Mulung aja tok pembeda iki nek wong nekat tenan lulungi. Neng nekat nyemelangi wis tak suwun ke ngersaning Gusti ya Gong, muga-muga kasembadan panjang kamule ing tan samar pamoring sukmo sinukmaya sinumaya winayu ing asepi oh. Mandi panuwuning Kelurah Togok iling-iling dewa Sang Hyang Tejamaya. Mira sak ciptane dadi sak sedyane ana. Dangu sasaning dangu saya ical wujudipun Kelurah Bagong. Ana Raden Werkudara kaget Kelurah Togok. Dadi aku. Kok kaya tanganku tambah dawa, sikilku tambah dawa, guluku tambah dawa, apa-apa kok tambah dawa? Iki kaya tambah dawa dhewe ya iki, Kak. Ora wis wujud Raden Werkudara. Waduh, ngleleng. Ayo. Werkudara iki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur. Jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Wis. Malangkere. Tangane tumpang ke mburi. Mburi. Kene. Heeh, kaya Raden Werkudara kae. Wis kewe omongan. Kowe ra awonge arang basa to. Mula dadi Raden Werkudara mesti cocok. Ngopo kuwi? Werkudara iki arek omong ngesesek. Aku kaya ban gembos. Mades ngono. Ngono. Wah. Ora
awangun gong gede kok ya suarane. Iki paling gede. Ngampete iki pisan swara wetenge. Coba digedhekke meneh, didehemke mbok menawa ana regetane. Kelong. Ana nggo tak dak itu. Wes. Jangan kok nggo pekek pakecoan. Coba suarane sing gedhe. Ngerem. Ngerem dasmu. Wah, karo makne gedhe ngendas-ndaske. Iki lagi latihan yang diganggu. Oh iya iya, aja ora tak ganggu. Kok saya cilik gembose. Kok saya sithik. Wong yo kae wis saya sithik. Maune ngene entek yo ngono. Jlimer, jliteng. Jliteng kakangku. Kok koyone kurang gede, Kong? Tok ese. Nah, saya sidik pisan. Wah. Jliteng kakangku. Walah, malah ngentut barang e. Ngampet tok yo. Angel dadi ganti wae kok. Ganti Ndara Kresna wae. Moh, moh wis ora iso wis sane kuwi ya kuwi. Waduh iso konangan ya. Bahasane biasa wae ya iso karemu. Wah, ah, kuwi kuwi. Kuwi. Nang ngene iki mung sithik. Iki soal iki wis tak kelompoke terus tak plesuke tuk ngono. Wah, ngono ta. Wah. Tokong. Waduh ketara lung ben modar. Konangan sing asli tutuki modar. Sing gandem. Wah. Tokong. Catu guru. Tejo mantri. Nah, wis rada wangun iki. Aku. Ojo watuk. Ngampet e kok bajigur angel ra jama-jama sana kangelan aku wayo sakarmu ra wah ora nrima ke pono kawanku Semar Garet Petruk digowo ning kayangan. Tokok nilih cangkemmu. Warga ngopo to ya? Pengestono nggo aku arep munggah ning kayangan. Medal pundi? Metu undak-undakan. Kayangan ora ana undak-undakane, kok ora dipasangi lip. Lip-lip nopo ora? Kaya ning pundi mawon lip-lip ora? Pun gek Ndara Werkudara tindak teng kayangan Matekaji Bandung Bondowoso. Wega. Sebabe nek ketemu Roro Jonggrang. Aji-aji ora bakal mandi. Mulih ku aji-aji ampuh. Bathara Guru. Wah. Eh janang edan. Iki aku nang njaluk ganti piye kok? Yo ganti-ganti ning aja ganti sing anu. Anu ganti Ndara Janaka wae. Oh iya. Eh guys, aku rekoso iki lho nggawa awake rekoso abote ra jama-jama. Wis aku tak sedekep. Yo, mulak-malik engko nek balik Janaka ora iso nyuwara nek malik meneh aku mau lho. Ora aku mung Janaka yakin sip. Oh iya. Tapi iki nek Janaka. Heeh. Bisa nak nggo gawe cewek-cewek. Waduh kaya. Yo wis tak
doake. Anu weh, nekula weh, nekula weh. Oh iya Janaka, Janaka wis ndak. Mlorok mripate. Mersake. Aku tenane ora positif gonta-ganti. Wis gak kaya aku nganggo perkudara rekoso. Yo yo tak dongak-dongake lakon, lakon penjang kamu.